sipate manungsa sarwa ora nrimo apa to sebabe lan apa to perlune gedonge jinahan gedonge jinahan duwite wis yutanan maca iki kurang uripe tansah rangsang lambak ya padha ngelingana urip ning donya ora suwe aja do padha nambahi dosa timbang sengsara mengko mburine ana conto bojo lima weruh wanita liya mripate nganti kira lambok ya Wes